Nggih. Nggih. Nggih, Niken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang satya satu Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masya lagam yo tetep goyang. Ki mau garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Duk. Ah iya. Ya, Duk. Andika sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin. Ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin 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 amin. Iya. Amin. Nggih. Lanjut nggih, Pak. Lagune sing jigra nggih, Pak. Nggih, nggih manut kula nggih, Pak. Nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe.